Pantesan ditilap. Lah wong ning lapangan Mojorebo kene sing do jogging cewek ayu-ayu ngono kok. Tapi wongnya nang ndi ya? Loh, Om Sandi? Mbak Nana. Iya. Loh, ya teman ndak ikut? Ora, Mbak. Males. Jarene anyep. Walah. Rame ya, Mbak, nang kene? Oh, nggih, lapangan Mojorebo nek Minggu rame, Om. Apalagi nek hari Minggu. Selalu rame lapangan Mojorebo itu. Iya. Oh, jebule ngono kuwi to Pak kelakuanmu. Layak aku mau tilap. Lha kowe mau tak golek gak ono kok, Bu. Rumah saku ya ora melu ah. Lah aku saisa dhisik kok, Pak. Lah sampean makan jam pira? Bar subuh pas. Pantesan. Jatah apa nilap aku kok. Ora kok ngono, Bu. Ora ngono. Padune lho ape bareng cewek-cewek ayu. Wes, saiki nek jogging karo anak wae. Halo. Syukurin mulai dadi wong rasa genit. Wes, ayo mlakune. Ogah, males. Ayo. Moh. Ya wes, nak aku tak mlaku dhewe. Loh, Mbak. Dewean. Iya, Mas. Ngorong ora? Minum. Makasih, Mas. Ya, jalan ya. Yuk. Halo. Yeah. Manung